Basto. Ket wau wis ungak-ungak lagune ditunggu. Siap langsung pun aturaken. Jan. Gayeng ya, Mas. Heeh lah ya. Rasa do panas-panasan lho. Soale usah mudan. Wonten sing kijolan mboten stok kula tesih kathah lho Bu. Allahumma sholli wa sallim ala Sholli wa salim ala sayyidina Monggo lewat mriki Pak. Monggo lewat mriki nggih. Silakan. Nggih. Monggo. Adam madama fi ilmilah isolatan monggo daimatan bidawabi mul ilahi monggo sedanipun iku ana limang perkara kabeh pisan diomongi aja do panas-panas ngeyel to. Do panas iki lho. Tinggal ningo kok umbuk kaping pindho salat wengi lakonono Salat wengi nyerang Mbak Pastor konono kaping dalu wong kang soleh aku pulono aku tak ngalih ndak do rikuh. iki to Mbak Wasto kaping papat wadangira ingkang luwe kaping limo adikir wangi ingkang suwe Bawasto saged Salah sawijine sapa bis Pak tase ampun nganti kebuka nggih. Lakoni rite lho Pak Mas Bapak. Halo Pak nggih Insa kula kene ki eneng to. Nggih nggih. Kira agem warga masyarakat rek sing makin derek sosialisasi dipun tenggo rumiyin awit menika Bapak petugas bagian sosialisasi nembe saking pojok nggih. ayo Nggih. Yono ben marem Kaya rak sosialisasi iki lho. lagune napa Ayo Mah, ayo Mah. lagune napa oh nggih diawe Oh, ombo Injih sugeng sonten Kirus Dianto SPD. Pak Rus, monggo sekerawuh Pak Rus, Pak Dalang. Ana limang perkara
kaping telu wong kang soleh. Nggih sabar nggih, unjukane nusul. Kaping papat watengira ingkang luwe. Dapat ingkang ngapa? Kaping lima dikir wangi ingkang suwe. Ayo foto bareng. Bisa, terima kasih aku lakoni. Insya Allah Gusti Pangeran ijabahi. Mungsu karo kontainer iki. Kene. Nah. Insya Allah Gusti Pangeran ngijabahi. Nggih, matur sembah nuwun.